delok tandang gawemu. Oh, sayang tak. Paling apik, Pak. Tenan Pak. Sidane madhep kono Mak Mbak Elisa ning kono. Oh ya madhep kono, madhep kono. Anu, macange Yuli Mbok. Nggih. Iki kok aku disepoti becak iki maksudnya apa? Apa kuwi kami teges utawa apa jenenge sasmita? Sasmi. Nek aku ki apa ning becak ngono. Wah, boten. Mbok menawi Apa? medun saka kene numpak becak. Numpak becak. Ora numpak becak yo karo munggah lah yo mesakake, ra iso dipindah gigike. Gigi. Nggih niki sowan wonten dalemipun Pak Kiron. Nggih. Jen niki wau sampun sowan, sampun proto. Nggih. Kalih Pak Kiron, matur suwun Mas Gadang, Mas Gade. Nggih. Mbak Yune yo dijak, dirangkul, Nggih, dijak Mbak. sowan mrene. Wis sesuk meneh ki rasah mikir apa jenenge pira ta pira. Ning lagi pantese. Ya kan sing penting nek Mas Gadang, Mas Gading mayang ki aku seneng ngono lho nyengkuyung. Apa meneh iki ditabuhi karo kanca-kanca sing isih enom-enom kabeh, timur-timur kabeh. Sing bonang ki sapa ta sik nganggo kacamata ki? Aku silau lho, kacamatane ngembun to, dadi ning kene malah Nika Nobita. Oh Nobita, nggih wanderek mangayu bagya, mak cange Yulimbo. Nggih. Wonten apa gowok Gowok sabrang. gowok Nggih, sabrang. Desa Sengi. Desa Sengi Dukun. Nggih. Magelang. Nggih. Nah menika anggenipun saged mologram mekaken. Anggenipun putranipun saged polokromo. Polokro. Mau wis ketemu karo mantene urung? Campur. Oh sampun. Lah teko kene jam piro? Mau jare jam 10 lagi munggah. Nggih, lah kok dugi mriki jam 6. Lah kanca-kanca ki wong WIB kok. Piye? Waktu Indonesia WIB. Belanda. Waktu Indonesia Belanda. Nggih, Lah lah mergane ngopo? teng grup ki wis dibiawarake. Nah, nunggu Mangke- sapa? Mesti ana biang keroke raketang 1 2 iki mesti Mangke ana. jam 3 kumpul nggih, Cok. Nggih, ngoten niku. Wah, aming sing mengenteni Rambutnya Nyaron biru niku. itu mesti. Nyaron. Sapa jenenge? Brantas Angkara. Ha ning niku angkarane tok. Ayo perkara cah siji kabeh dadi telat iki mau. Nek sinden-sinden ya dadi siji iki mau sak bis. Dados tunggal. Wonten sing lambah kiambak. Oh nggih, ya sok ngati-ati sok didewekke nek sinden iki aja didake-dake siji karo yoga ya. Oh cara nek dalan munggah medhun iki gawat. Nggih. Gawat. Dewekke sesuk dewekke. Nggih niki hari yang bahagia Mas Gadang, Mas Gading. Dene iki ya isih apa riyaya to, isih dalam apa ya Bulan suasana lebaran juga ada suasana pernikahan. Lah iki melu mpok tumplek blek kabeh saake menungso menika masyarakat sampun Napa, Mbak? melumpuk. Masyarakat. Nggih, menika melumpuk sedanten gek madhep kene kabeh jan seneng menika nggih mirsani anggenipun ulah gridonipun Mas Gadang kalih Mas Gading matur suwun rawuhipun mugi dadosaken renaning penggalih panjenengan sedaya
sing do rawuh kene paringi panjang yuswa sehat, paringi rezeki sing lumintu berkah barokah. Sing do dagang ya paringi laris dagangane. Sing do apa ya kerja ya paringi munggah pangkate. Sekolah. Sing do anak-anak ya tambahi anake. Wah, Walah. Kok ya ngono niki kangge sik rawuh lah kangge temanten iki nek ndongake aku ya bingung. Siji sing dalang ya isih enom rong tau ngrasake mantenan, ya ta? Ha padha. Padha. Padha aku ya rong tau. Nah, dadi arep ngandani ki piye ya? Ning sing baku ya isone ndongake ya, Le. Nggih. Ndongake muga-muga temanten kekalihipun nggih setunggal sak lawase, langgeng setya slomo-lomonyo. Amin. Langgeng sak lawase. Wis iki mau ya aku ndelok kuwut ning nggon lawange Pak Kirun kuwi mau kok. Pripun? Ana kuwut ngerti kuwut to? Kuwut. Kata-kata. Nah, kata-kata. Kuotes. Kata-kata hari ini. Ora ana jangka kang kejangkah tanpa jinangkah apa piye mau ya? Oh ya bener ya kaya ngono. Ora Mbak kula kemutan. Ora ana panjangka sing ora dijangka. Kados ora, heeh, pokoke intine kita iku kudu melangkah. Lah iki buktine Mas Arifin lek jangka ya adoh tenan tekan Demak. Nggih. Sidane kejangkah tenan entuk bojo wong Demak ya gorene. Lah iki kan menteng antarane kene tekane lor kono ya, Pesisir samudra. lor. Nah, tekan kene. Lah iki muga-muga iso menyatukan kedua keluarga, iso bebrayane iso membuahkan hasil. Sesuk putrane iso sukses. Ngono dongane. Wis iso budaya ora mung sukses ning ya tresno karo budaya wong ya pas apa acara pernikahan ngene ya digelarke wayang ya Mas Gadang, Mas Gading. Dadine iki iso dadi apa ya membahagiakan masyarakat Nggih. kabeh. Nggih. Tanduki apa ngono le? Ya Mamen seneng lah iki mbok menawa mengko Mas Arifin kalian Mbak Musazina. Iya bener nggih. Musazina nggih. Musazina saged minggah wonten pepanggungan nggih. Mengke saged pinanggih supados sederek-sederek ingkang mirsani saking griya saged ngertos oh iki to mantene ngono karo njaluk resep ya mbok menawa piye to carane entuk jodoh. Tutor. Lah Mas Gading lho lek golek nganti ping pira? Wah, Gading iki Adek kula niku. Mbak Elisa. Niki wonten Piye. kaelokan ning lelakon. Heeh, kaelokan ning lelakon piye? Yangi sing anyar melu. Oh, lati. Pundi? Nomor loro. Oh, nomor loro. Sapa jenenge sik engko. Sapa jenenge? Namanya siapa? Aku kan perlu tahu gitu ya. Nah, boleh dikasih mic dulu dong sebelum kita lebih lanjut. Aku kan kepo sebagai Rasa pucet, kakak. Ding. Ojo pucet. Aku kan kepo ngono. Namine sinten, Mbak? Mbak Penti. So cute. Emang sebuah roda itu tanpa penti? Niku pentil. Iku sampo, Mbak. Enggak berisi gitu ya. Mbak Penti dawane sapa? Dawane. Penti sapa? Ben ngerti ngono lho. Penti. Oh, ndagel ta. Dagel. Banyol. Enggak apa-apa, boleh usaha itu penting. Usaha. Penti. Titik. Iki sapa? Iki sing bar Penti dawa iki mau ana imbuane ramburine, suwukane. Mboten sah ngangge mburi mawon. Oh, pun Penti mawon. Oh. Anu udah lama maksudnya di sini nyindennya. Oke, iki nembe mawon. Nembe mawon. Oke. Pengalaman nyinden gimana rasanya? Nggih, rasanya asik. Terus saged kenal kali rencang-rencang, nambah pengalaman. Asik. Nggih. Oh, ini dandan sendiri juga.
Nggih. Oh nggih. Oh, tapi awalnya dari SMKI apa enggak Mbak Penti? Nggih, sekarang nembetan SMKI. Baru. Nggih. Kelas berapa? Di kelas tunggal. Nah, itu loh. Gadengi kakak kelas sing wah jan wis tobat. Terus serengane lek enek sing mlebu kae ayo berburu kae. Ya ngono to. Lah kepiye to? Ngono kuwi ya. Ngono kuwi. Ketoke Mas. Mengayom. Kek. Kakak kelas ki mengayomi. Oh lah iya mengayomi. Berarti ya nggak apa-apa ya namanya masih. Tapi bentar lagi kan ini udah lulus ya. Iya, kamu harus kuat hati. Nah, itu. Ya. Ini aku kan pengalaman gitu ya. Nanti kalau udah lulus, udah ketemu di tempat kuliah sama kamu kan di SMKI, nanti juga banyak mangsa-mangsa yang akan melihat kamu sebagai sebuah mutiara gitu ya kan. Juga Mas Gading di dunia berikutnya yang di kuliah atau di mana juga ada mangsa-mangsa yang melihat Mas Gading tuh harus ditatakin hatinya ya. Mutiara. Iya. Nggih Mbak Penti ini sekalian kita kenalin jajare sinten iki? Ah, nggih sekalian. J Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu. Derek nepengaken nami kula Nabila. Nabila J. dari Kulon Progo. Oh, Kulon Progo. J. SMKI atau Sudah lulus. sudah lulus? Nabila udah lulus. Ini baru aja lulus barengan satu angkatan. Tahun 2023. 2020. Oh, ya udah 2 tahun yang Oke, lalu. 2 Oh, tahun. sakniki Saniki melanjutkan? Dereng melanjutkan. Oke, dulu karawitan apa pedalangan, apa tari, apa Karawitan. teater? Oh iya, karawitan, Mbak Nabila. Udah ada yang punya belum? Sing ngasto ngendang. Sing ngendang. Nggih. Oh, gawane kendang, Gawan. gawane dalang. Ki gawane sapa iki? Jajare iki gawane sapa ora? Wah, Aku randa gawane sama-sama. gawang Rasa curhat topit. rasa curhat. Etok-etoke iki ana. Jane aku wong ilang lho nang kene. Dikenalke makane ben gek sapa engko sing nggawa mulih ngono. Ora ana sing nggo mulih. Oh ya disebarkan, tebarkan pesonamu. Mbak sinten? Nggih. Wis mboten asing malih nggih niki kudune. Nggih. Derek tepang, kula pipit. Pipit. Oh, nggih. Dawane ya pipit. Pipit iki koyo cilik ning gedhe. Cilikne gede. Mbak Pipit saking Nggih, saking keluar menika. Ngelu- Tonggo kula niku Mbak Elisa. nggih. Tonggo kula. Tonggo ya. Lah iya iku. Tanggone. Dadi iki mangkat dhewe ya ora bareng bis. Ora. Nah iya. Ditinggal. Ya Mbak Pipit ngeluar. Sebelahe lah iki mau pawange nggih. Nah, itu. Sugeng Dalu. Lah, jian kemayune. Suarane mboten ketinggal nggih ketutupan gong nggih. Coba berdiri. Berdiri, Coba jumeneng. berdiri ya, jumeneng supaya Ayo, pada Dik. bisa tahu gitu ya. Ini ketutupan gong soalnya nggih. Lah, Sakit Dak. ketinggal mboten? Tinggal nggih. Mandap. Mandap mau mandap. Kang napa, Mbak? Iki kok dicekeli terus kebelet pipis to piye ya. Kene alon-alon ya, Nduk. Alah. Amit sewu nggih, Mbak. Nggih. Gua aku ora ngajak Jolmek wae. bledem ra. Pakai ini aja ya. Nah, gini kan kelihatan. Ya. Ya, jangan anjlok. Iya, gitu. Iya, Sampai iki sing ngedongke. marem. Nah, ini adalah orang yang mencintai kamu, ya. Iya, kenalin dulu dong karena di pojok sendiri kan nggak kelihatan. Namanya sinten? J derek tepang. Nggih. Nami kula Sasa. Sasa. Oh ya, Sasa itu panggilan atau emang Sasa aja namanya? Sasa. Sasa panjangnya? Sasa. Nah, iki sopo-sopo kok ngono iki dagelane sopo to? Kok petingane dagelan dienggo kabeh? Sasa umurnya berapa? Umurnya baru 16 tahun. 16 tahun. Ini Nggih. SMKI apa enggak? J SMKI. Tari atau menggambar? Musik? Tata buga. Apa? Arsitek. Arsitek. Apik iki, jos. Kamu kira-kira sebagai seorang arsitek pengen membangun apa ya? Apa yang ya membangun mungkin jalan SMKI yang bolong itu mau tambal ya. Oh iya. Sasa ini bawaannya siapa? Ada yang punya belum? Itu ya nyaron, Ya? sik nyaron. Oh iya nyaron. Karo sing ngiter. Oh karo sing Loro ya? Loro. Nggih. Oh, sik sekam bar boten terus
nggih. Lah gentah-genti mulane. Ya, Mbak Sasa dari mana? Dari rumah. Wis ngene iki SMKI ket biyen iki ngono kuwi dagelane. Dari rumah Sasan ngono kuwi. Enggak dibeta, dalamnya enggak dibeta gitu. Ya Sasa, ini kamu jangan duduk dulu, aku cari partner dari sana. Nah, iki. Kita nanti nyanyi. Ya. Nah, iki sing sebelah kene. Sing mau kademen iki ketipisen kaya. Tipisen. Ya, pegang dulu mic-nya Kakak, Adik. Adik, ya ampun aku kok ya tua ya. Sampun. Sampun lah, iki wis bolak-balik ketemu ning ya ora apa-apa di Magelang kan perlu diperkenalkan ya. Nggih. Dengan senyum yang lebar monggo dikenalke namine sinten saking pundi terus statusnya pripun sakniki. Dadi nek mas-mas sing do sinoman ki nek ngira-kira arep ngecim ngono kuwi iki wis iki oke apa ora gitu. Derek tepang nami kula Dewi Mega Prastiwi. Panggilannya Mega. Eka. Nggih. Bisa volley juga. Bisa. Nyemes siapa-siapa. Masuk. Cakep. Ya Mbak Mega, sekarang usianya berapa? Dulu sekolah di mana? Usianya 16 tahun. Sekolah di SMK Negeri 1 Kasihan Bantul. Kelas berapa? Di kelas setunggal. Kelas tunggal niki. Nggih. Nggih, udah berapa tahun nyinden? Belum lama. Ora ngapusi mosok wis beredar kok ora belum Nggih, lama. Tapi nyindirnya belum lama. Oh ya, 2 tahun 3 tahun terakhir ini ya. Ya status? Status punya pacar 5. Well, jane iki suhu. Suhu. Aku kalah, aku siji ra gablek. 5 ya? Ya. Itu juga aktif semua ya? Iya, aktif semua. Available. Iya. Oh ya. Hiperaktif malah. Siap Mbak Mega, mohon maaf Mbak Mega udah payu ya sedulur-sedulur. Jadi jangan dicim sebelahnya. Nah ini cantiknya, ya ampun, seperti bidadari. Bener. Ya, nah senyum toy wes. Jewi Lujeng Dalu Mbak Elisa. Lujeng Dalu. Jerek pitepangan nami kula Retno Dewi. Retno Dewi. J. Yang Retno apa yang Dewi? Retno Panggilannya. Retno bisa, Dewi bisa. Oh bebas. Oh suka mananya? Suka sayang. Ya udah Retno aja ya. Umur berapa? Umurnya 20 tahun. 20. Dulu SMKI apa enggak? SMKI Solo. SMKI Solo. Iya. Ya sekarang Sekarang kuliah di ISI Surakarta. isi Surakarta semester Semester 2. semester 2. Udah punya pacar belum? Alhamdulillah derek. Anu niku, Mbak. Mbak. Hah? Nembe mawon putus niku. Nembe kok kowe ngerti sapa-sapa? Lah niku kanca kula. Hah? Kanca kula kampus kok. Lah iya kok sik wong wedok angger putus kok langsung ditulis dan Wah niku kula ki terus tak bunderi niku terus. Iki kanca persis iki, satu semester sama Nggih, kamu. satu semester. Satu angkatan. Satu angkatan. Oh iya, Mbak Retno apa Dewi? Retno. Retno wae ya, Mbak Retno ya. Jadi yang ngajak sini sih Gadang. Nggih, bosen yuk. Oh, tadi di naik kereta apa dianterin? Sama yang demu itu. Sama Wah, itu. Oh. sing demung wis Iya, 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 wis iya, ambil iya, langkah iya, wis. iya. Oh, iya yang demung itu juga dari isi Surakarta. Ya. Sama. Sama satu angkatan. Satu angkatan juga namanya Bagas. Bagas. Oh iya, Bagas Retno. Oke. Jos. Ya oke, sebelahnya. Selamat malam. Selamat Mbak Lisa. malam. Namanya siapa? Nama saya Naila. Naila. Iya. Umurnya? Umurnya Wah. Nggak usah ragu-ragu. Kita nggak apa-apa. Bloko soal umur nggak popo. 19 tahun. 19 Iya, tahun. iya. Sekarang kuliah apa di mana? Kuliah. Kuliah di Isi Surakarta. isi Surakarta jurusan Karawitan. Karawitan semester Semester 2. 2. Ikut rombongan ini tadi. Enggak, berangkat Oh, sendiri. Iya. Sama pacar. Iya. Pacarnya ikut. Iya. Mana? Oke, I know. Oke, nanti Bodyguard. kamu ikut nyanyi ya? Iya. Yuk, berdiri. Ini aku memilihin yang setimpal gitu ya. Enggak. Enggak, maksudnya itu adalah secantiknya gitu ya, cantiknya suaranya. Tangono, iki cara timbangan nih lah, yuk aku
Anu, Ning anget. tengah iki ben oh angetan gitu loh ya. Wo, bae. Caper. Caper. Oke, Naila, ya kita nyanyi satu lagu dulu buat teman-teman Nggih. kekalih ya. Nah, lagunya Dadi Hati ya. Nah, ini nanti gantian-gantian, nanti habis ini aku tak meminta manten untuk bisa ke atas bawah. Nggih. Sekarang. Oke, yuk coba barang. Dari sini. Gegarane wong akrami tutupan Mantap. Ini boleh diartikan Yuli Mbok. Nah, iki. Apa mau? Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Ayo dalam kudu iso. Monggo diartikan Mak Canggih. Gegarane. Kok dioper? Kira-kira. Kira-kira apa? Enggak apa-apa itu bebas kira-kira. Apa yo? Gegarane wong akrami. Gegarane sih apa? Nah. Ayo apa? Wah, jan wis gegarane kuwi pegangan. Ah. Ayo kuwi. Akrami apa? Akrami kuwi Apa ayo? wong dijodohan. Ah, kuwi. Dudu bondo dudu rupa. Tegese Apa ayo? Pegangan dudu Wong- bondo iki apa? dudu bondo. Dudu bondo iki bukan harta. Ah, dudu Dudu rupa. Bukan paras. Nah, Rupa. bukan wajah juga. Bukan wajah. Tapi apa? Ayo. Apa? Nah, iki engko Bariki, Oh, jawabannya bariki. Urung toh, bariki. Belum. Among ati pawi Jas, iki aku ora salah milih sinden dua ini bagus semua suarane. Yes. Apa artinya? Ayo. Amung ati pawitane. Among ati pawitane. Gampang nganti ra iso. Nah. Ayo. Apa ayo? Kowe kuwi entar. Piye to? Ayo coba. Amung ati. Amung ati pawitane. Apa ayo? Aku ki mumet ket mau wawan iki. Dari hati ya itu. Pawitane berarti apa? Modale ya. Nah, Modalnya modalnya cuma dari hati. hati. Jadi bukan dari moto ya. Oh, Nggih. Iya. modal dari hati. Mm-mm. Sesuk nek rabi mangane mengati. Oh ya, padahal ya butuh lho, rabi Lah. sing utamai duwite ya. Ah, kan? niku. Oh. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang
Jas iki sinden-sinden wis tak uji ya. Saiki aku mau menguji wiraswara. Iki sapa wae? Sapa wae jenenge? Yang sebelah sini. Hah? Ngopo? Fadli. Ayo wiraswara bareng. Perkenalan. Ora madang wae, ngono. Tan kena tinumbas arta bareng. Kudu iso bareng lho, awas nganti ra iso bareng. Tan kena numbas arta Sip. Kene yo apik. Jos. Malah bangun
iki kan kolaborasi yang baik. Dadi iki sing bendo ajar kendel. Nggih. Ya menika sampun lah menika Mas Gading nyuwun wekdal mbok menawi temanten kekalih saged minggah wonten pepanggungan. Nggih. Dikasih spot kanca-kanca. Agem spot Kok Mataraman weca. Monggo Mas Arifin, Mbak Muzasina. Ditunggu rawuhnya ke pepanggungan nggih. Nah ini dia temanten kekalihipun menika Mas Arifin kalian Mbak Muzasina. Nah selamat malam, sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Mbak Elisa. Pripun rasane, pun rabi piye rasane? Kok enak ngono apa pengen ya? Enak jare gitu. Ya ini gimana perasaannya kok mau menggelar wayang ini keinginan Bapak apa panjenengan sendiri lajeng ini nanggap Mas Gading Gadang pripun raosipun pripun? Keinginan sendiri Mbak. Keinginan sendiri berarti panjenengan memang suka nonton wayang? Ngefan Bapak. Oh ngefan bapakipun nggih. Terus sakniki saged kelaksanan nanggap menika. Rasanya gimana? Ini juga di streaming sama beberapa channel termasuk Dalang Seno Channel. Pripun? Ampun nangis loh Mas. Mboten. Bingah nggih? Alhamdulillah. Mbak menawi ajeng wonten ingkang dipun aturaken untuk warga yang datang hadir sak menika menonton atau juga bisa mengucapkan terima kasih kepada orang tua, monggo waktu dan tempat. Bebas mawon niki, santai mawon. Pun los aja menika, santai wong ini isinya seneng-seneng, semua warga juga bahagia wonten mriki nggih. Wih, jeder. Mak jedor. Nyuwun donga pangestunipun dhateng sedaya pilenggah supados kula dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, ugi anggadhahi turun ingkang soleh solehah kalih welas. Kalih welas. Rolas iki dangding. Jaluke rolas iki layar. Cita-citanya sangat berat. Gawe tim sepak bola. Ben saged futsalan. Oh langge, ben saged futsalan. Mbak Muzasina, gimana rasanya? Ini yang dari Demak kan? Iya kan? Jauh-jauh ke sini. Di sana kan rasanya panas kan, ya kan, di pantai utara. Nah sekarang di tempat dingin. Kok bisa ketemu? Pertanyaannya. Pacaran enggak BTW? Atau enggak, langsung? Enggak. Oh enggak ya, oh, bisa langsung ketemu. Langsung rasanya gimana? Ada terang benderang gitu, kayaknya ini istriku gitu. Rasanya gitu enggak?
firasat gitu. Jalur langit. Jalur langit Iya, ya. jalur Duh, langit. aku wis diwasar jalur resep wis piye carane ben iso entuk jalur langit. Ya Allah. Ya, semoga langgeng ya Mas. Amin, amin. Nggih. Iya. Mungkin ada lagu yang disukain. Biar kita haturkan untuk jenengan spesial sebagai fans Bapak. Nggih. Iki iya borang. Oh, njaluke bojo galak iki cetok alus dan sangat-sangat kalem kok bojo galak lah. Yoga incen. Nek riyen kan sering ngempet kangen to Mbak. Nggih. Nyanyian rindu. Oh, nyanyian rindu tapi nggak ada keyboard ya kayaknya. Mboten wonten keyboardipun. Jadi ini yang pakai gamelan-gamelan. Kayak Nyidam Sari yang gitu. Nggak tahu ya. Oh iya, ya udah nanti berarti requestnya ikut Request. sama atas aja nje. Ya kita support panjenengan semoga langgeng berdua, awet mencintai sampai maut memisahkan ya Ini sampai setia akhirat, selamanya. Iya sampai terus sesok ya siji sak lawase. Oh nek nganti tanduk di selentik wae Mbak. enggak Mas. Nggih, matur suwun nggih. Nanti kita haturkan lagu-lagunya sembah nuwun panjang kuyungipun juga udah menggelar hiburan untuk warga masyarakat mriki. Mugi berkah Mas Arifin. Sembah nuwun ya di totok